dene layangan kang tatas yang kabur kaminatan po. Kang Mas tumenggung karsula. Panjenengan niladhaken kula Kang. Rontang ranting atiku. Ora ana gunane aku urip ning alam donya tanpa sesandingan karo garwaku Kang Mas tumenggung karsula. Besok bisa menikah kok minangin kalian kunjungan menikah lajeng penjelang menikah sinten nyuwun sewu Nyai Gunung estunipun kula menika lari dusun nami kula pun Wahyu ngaten purwanipun mekaten saking dusun pundi napa dusun Gedangan nggih sasampunipun kula nderek wonten ing Mataram saged mbrasta reretu ingkang tumantuk wonten ing Mataram. Lajeng kula kawisuda minangka tumenggung nami kula pun Yudhanegara. Ingkang supados nglintir kalenggan dalem Ki Tumenggung Karsula. Oh, dados panjenengan menika ingkang gantosi kalengganipun Kang Mas Tumenggung Karsula. Mekaten Nyai Gunung. Asmanipun Kula pun Yudhanegara. Yudhanegara. Terus pundi? Injih. Lajeng kersanipun panjenengan injih to pinanggih kalian kula menika inggih supados sasampunipun sedanipun Ki Tumenggung Karsula kula supados njagi sedaya dalem katemunggungan. katemenggungan. Inggih. Jaga dalem katemenggungan Kapasrahan mekaten. Saisinipun lak ngaten. napa mangke rumiyin njagi dalem katemenggungan saisinipun. Inggih leres mekaten Nyai. Nuwun sewu. Kados pundi kok tingalipun kok malah gumijeng. Saestu to menika Inggih mekaten. tegesipun katemenggungan saisinipun menika kalebet kula ngaten to. Terus pundi? Mriki to. Terus pundi? Kalau wau panjenengan menika nek ngendika Nggih nggih. supados njagi katemenggungan dalem katemenggungan menika isinipun menika kalebet kula ngaten to. Panjenengan kok gujengan. Lah inggih to kasunyatanipun. Inggih. Ateges jagi sedaya kawujudan. Lah inggih. Menawi mekaten nyuwun sewu Ki Tumenggung Yudhanegara. Yudhanegara. Manah kula menika saestu remen. Estu Lah menapa? inggih sak sampunipun kula dipun tilar kalian garwa kula inggih Kang Mas Tumenggung Karsula menika rontang-ranting ing manah kula, sedhi ing manah kula mboten saged kula gambaraken. Inggih. Lajeng pinanggih kalian panjenengan kok Inggih. manah kula menika ayem, tentrem, siniram tirta sengindung ngaten menika lho. Kula menika namung lare dusun. Menika nderek suwita wonten ing Mataram. Lare dusun nek rumiyin sak menika sampun dados tumenggung. Inggih to? Basanipun tiyang tidak jarakan mekaten. Pandhegan saupamane. Inggih mekaten. Terus pundi? Kok dos pundi lho? Kok malah gumejeng menika lagi. Mbok menawa Kang Mas Tumenggung, aku nek nyebut Kang Mas ngono nek ya ora apa-apa to.
Nggih, monggo. Prayoginipun. Kok sepisan ketemu karo Kang Mas Yuda. Yuda sapa? Yuda Negara. Atiku ki tuwuh rasa kaya-kaya kepengin tansah cecaketan. Aku njaluk usaping katresnanmu sethithik wae. Menapa boten dangu? Kanggo nambani rontang-ranting ing atiku, Kang. Menika menapa boten dados lingseming para kawula ing katemunggu nyanyai menggung estu menika. Atiku pindho kinuncing pripun kok namanya kamen lo roas moro ketaman loro asmara Rasane kaya ngene katon karo piyayi sing ayu sakso lae kaya mimpi rasane. dasar satri ya utama rinenggo dening busana pantes dadi katresnanku bareng mukti jroning praja saiki jempian tok panjenengan kuwi yo ngimbangi Iki bare nilakaken katresnan kula. iya coba diprotelake ngono lho Tata wektu wong sing kaya ngene iki rasane atiku iso tak kendal iso tak pejaban karo sirahmu Semanten iki nggih. ning kok ketoke mangu-mangu lho Ayo kula menika aksi. Balaran tembung Aduh. setunggal menika kula saged nyambet katresnan kan salah satunggaling piyantun Tenang. ingkang suwe-suwe Nek wae. ngono durung kakuan kamu.
Wanita saling dibentak tresnani ora ono. Latihan.